salah entek wektune. Alah, iya ya Bu, sholat lho. Ndang tole mosok kudu ibu sing ngandani bolak-balik. Aja nanda sholat. Wis gede kok. Iya ya. Duh, awak loro kabeh. Assalamualaikum. Salam Bu. Aku kok loro kabeh. Arepe loro ki. Akan sekolah babakan dolan. Sini kekeselan. Lah mari nyapa ae sampean? Bu, mau mari dolan dolane gunung gentok. Paling ya gara-gara kuwi paling. Iya paling, tapi kayak ora enak ngono lho. Gak kayak biasane. Sampe interneti dokter ya, Bu. Dule ibu gak duwe duit lebih. Sok wae ya, lek ibu duwe duit lebih. Duh, Bu, mosok ngenteni enek duit. Tapi yang meneh to le. Ibu terus ora enek duit lho le. Ya wis tak gaekne wedan jesik ya le. Sampeyan ndang salat kono, ndang salat maghrib. Le, ndang nani ndang salat. Ndang gawe. Ibu apa masak? Iya ya. Tuh, mana wong turu. Mana? Bunter-bunterane balik. Nggih, Bu. Bu, aku mengko jam 10 dolan karo arek-arek kok biasane. Sampeyan kok penggaweane gak dolan tok. Mboke ngomong ae ibu nang sawah. Duh, Bu, males meneh sawah. Jarene awake sampeyan ora penak. Awak kubur ora penak, dolan ya tetep iso. Awakku ora enak ndek mari balik dolan. Salah paling kita salah bisa. Alah, enak. Perusahaan coba gimana apa-apa. Aku ngomong ibuku kon periksa ning dokter, tapi ibuku urung duwe duit. Dia terus jawabnya nang apa lah to. Pilih duitmu. Dolan gue aku. Aku paling butuh nih, kawin tambahan selesai. Loh, tenan iki, Bu. Iya, tak apa-apa kawin tambahan. Itu ada tambahan bisa. Tenan iki, Rek. Iya. Bu, aku pengen ngomong. Ngomong apa, Le? Bu, terno aku nang dokter. Sabar to, ibu sik durung ndek duit. Duite sik kamu ki tanda tandan iki lho. Aku wis duwe duit, Bu. Bar iki terno. Duit tekan ndi? Aku mau pas ning dalan ketemu dompete wong. Marono tak baleni wong, tapi aku diwehi imbalan. Walah, yo sip ngono jujur. Aja sampe ora dibalekne lho. Ya wes ibu tak salam sik. Ya, Bu. Tidak, orang enak.
ya? Baru kemarin ya dok. Setelah saya cek, Anda tidak mempunyai riwayat penyakit apapun. Mungkin itu hanya riwayat Anda saja. Kan sebenarnya si ibu omongnya, ini saya tulis ke resep obatnya ya, nanti bisa dilanjut di apotek. Terima kasih ya dokternya. Cepat sembuh. Tuh aku tambah rapuh enak ini ya. Tambah rapuh enak. Woi rek, Apa wae tuh jane? Apa wae ki? Herek Cakra kan lagi loro. Ayo to ngendangi. Duh lan Cakra ki yo gak apa-apa mau ki alay kuwi ki mekan, ora usah ngendangi, males yoan aku ya. Lho, kok ngono to, Nir? Cakra yo kancane awake dhewe. Enek susah yo kene kudu ngerteni to, masa ora diendangi. Duh, apaan to sakjane Wulan karo Andini iki? Cakra gur alay kuwi ya, ora apa-apa. Wis menengo kabeh, gak enak lek Cakra moro-moro gabung. apa rek kau telepon? Boim, janu moro-moro telepon gak jelas anjane. Gabut tau kancaran aku, lek aku dhewean kabeh padha metu. Oh iya, Cak. Mau wis mbok periksane nang dokter. Wes lan tapi jari dokternya ora kena penyakit apa-apa. Tapi awakku malah luwih ra penak ya. Balen kekeselan Cak. Lambun Din, aku dhewe karo. Hei kabeh, ayo sesuk dolan. Gas, ayo neng ndi? Jam 10 kena wes. Iya wis, sembarang penting dolan. Cakra emang iso, awake ora penak ngono. Yo iso lah, nyapa ora iso. Lah ya, pasti iso, ya kan Cak? Ya nu iso kok. Lek jareku digawa ning dukun wae Cak, aja susah. Ora usah sok suci, nyatane lho mbahku lho dipun. Ustad yo ora hal-hal sing ngono kuwi ya. Tapi kan dipun luwih ngerti ketimbang Ustaz. Wes, aja engkel-engkelan. Karepe Cakra ape digawa nang ndi ae. Semeneng kene ndonga ben Cakra ndang waras. Cak, Cakra. Jane nek uang apa kok jane main lagi. Enak mestine. Cak, Cakra. Jane yang dia tak kok juga panas mau. Lah ya, minggu sing kuwi ya. Anu Cak, tujuanku ning kene iki ate ngomongi awakmu. Kamu gelem gak digone dukun ben ngobati loromu? Aku sakjane gelem, sepenting loroku waras. Cuman aku urung duwe duit. Tak bayari Cak. Nah, gelem aku masih bayari, gak apa ya? Piye ya? Ora usah piye-piye, tak bayari kok. Gelem mau. Oke, ya wis manut timbang loro kurang 5 hari. Oke, sesuk ya. Berarti wis cak aku wis mari dan sesuk ya. Apa wis ayo nu. Yo. Ayo ke bawah. Aku ngerti tujuanmu rene ana apa. Wih, ajaib ya nih. Hus, sampe mu. Ngapain nggih, Mbah? Tujuanmu rene
ate nambakno kancamu iki. Nggih Mbah, niki rencang kula ajeng nyuwun tampa panjenengan. Nek endhog iki isine reger, berarti kancamu disantet. Nggih, Mbah. Wis bar teko kene ndang mulya ndang adusa ben rada penaan. Kula kali rencang kula ajeng pamit nggih Mbah, matur nuwun. Arep tekan ndi wae. Anu bar dolan dek tempat kok biasane, Bu. Walah, tiwas tak goleki maune. Yo wis gak ndang atus mang salat. Ya, Bu. Tak turu ya, Bu. Iya wis arepmu. Ada lus ditambahne ngomong pinter lho. Tapi kok tambah loro kabeh lho. Bu, dari ndi? Iki lho sis, buku bubur nang pasar. Lombok pira kilo saiki nang pasar? Lombok saiki larang 100 kowe. Lho Bu, nang Makiem lho, murah. Sekilo cuma 70.000. Api-api pisan Mbok. Omah nang sandinge lapangan kae to? Iya Bu, sampean-sampean krungu gak beritane? Omah ning ngarepe lapangan kuwi. Ono apa? Aku masih ketinggalan berita. Jarene omah ning ngarepe lapangan kuwi digawe praktek dukun, tapi abal-abal. Oh iya, iku lho sik lagi dibahas wong-wong kene. Kayak dukun sing ada dukun cakra iki. Kok ta, Bu? Kok iso ngono kuwi lho? Lambung to, Bu. Jare malah jare wong-wong arep digrebak omah iki. Penane sampean ndi Bu yang ngene, opo sik turu? Yo lek anakku yang meneh yo sik turu, kan awake hari iki rada apenak. Wah, kok sakne. Mergo ae cakran dan wahas. Wis Bu, tak mulai besok. Foto aku pisan. Monggo Bu, monggo Bu. Bu, cakrane wonten. Enek nduk, kae sik turu jarene awake ora penak. Ayo mlebu. Nah, apa rene sesuk?
Dan apa-apa Cak, berlian ngendani awakmu. Ya awakmu wis penaan. Awakku ndek ini wis penaan, cuman dino iki ra penak maneh. Cak, aku apa takon? Tapi jawaban jujur. Kamu ndek ini karo janji marah. Apa nih mau peter tidak apa? Ora iki mung ndek wingi aku ngewangi ibuku ndek sawah. Jujur aja, Cak. Iya. Ndek wingi aku dijak malah karo Janu ndek dukun cedhek lapangan. Cak, jare ibu tanggamu, dukun sing mbok parani ndek ini kuwi abal-abal. Iki engko ape digrebek karo warga. Masa to rek, mung aku ndek wingi mari balik kono langsung penakan kok. Tapi dino iki ra penak maneh kok tambah 2 kali lipat ngono. Apa tenan abal-abal? Nah, kan bener toh Cak jariku. Kalian kena seperti ini gak sih? Malah kadang gak senyadong kuwi. Mending milu aku. Yang Pak Umar kuwi lho, dendam waras. Ya wis, malah ketimbang aku loro sing sampe kapan ra ngerti maneh. Sik tak pamit ibuku ya. Ya Cak. Bu, pamit ning omahe Andini. Ayo. Ayo, Cak. Ayo juga. Assalamualaikum Pak Umar. Ya sebenarnya akhirnya gosok kuis jajan karo banyak putih tak dulu. Ngomong di sana udah yang perlu nopo dok. Saya tak Pak, ini pas coba sampai awake sakit. Ampun dikeluarkan dukun, sempat bukan sakit, namun sakit malih. Namun sebetulnya dokter, tadi jarine buatan ada apa-apa. Berkah kesulitan. Timbangan di pondok puluhan apa-apa, pulau-pulau jenengan. Jangan yang sendiri dok. Iki apa iki? Niki Pak. Nggih Pak kula. Malah iki toh. Dewi saya lihat tak kena banyak tak dengan bisa terus gua bener. Kamu kok udah marah soalnya kamu? Ini leh kak Tasya. Oh nggih Pak. Dukun. Nggih Pak, kula saking teng dukun. Sabanjure sak minggu malah tambah parah badan kula. Malah lele, sampe ini nak spesial dibune lele. Tadi dulu lele. Lho rek enak penggerebekan wong pintar. Loh, kenapa kok digerebek, Pak? Soalnya enak wong abal-abal. Ini gak ini? Oh,
Mirno. Apa tau ketemu tak delok ketok panik. Ora apa kuwi. Iya, ketemu kok mau panik. Dah jamane ora iki ya ora. Santai aja. Dikejar. Alah maksudmu lho Nir. Santai-santai. Nanti ya rek kaget sama awak bilang. Bilangno sing genah tak jelasin. Mir, awakmu gelem duit apa ora? Ya gelem tambah sapa tuh sing akan sugih. Piye nek mbah dadi dukun terus awakmu mromosikne ning kabeh wong-wong sing mbok kenal. Kok nek berhasil kabeh panjalukmu tak turuti. Oke Mbah, gelem wis ngono kuwi rek ceritane. Setelahne yo di kabeh ana cak aku gak bermaksud apa-apa kuwi awak. Tapi setelahne Enak kejadian, tapi yo mbahmu kudu mempertanggungjawabkan perbuatannya.